Bismillahirrahmanirrahim. Wakalan wakala binaya apa? Misal wawi artinya apa? Wakala artinya apa? Wis ndadekno wakil sapa wong. Wakala wis ndadekake wakil sapa wong. Yasara binaya apa? Misal ya artine fi'il madine wis apa? Wis gampangake sapa wong. Nawara binae ajawab wawi artine wis maringi padang sapa wong. Yasara fi'il sulasi mujarad artinya apa? Yasara fi'il sulasi mujarad artinya apa? Kalau yasara sulasi mazid rubai artinya mau apa? Bus kabeh kok menengae. Wis apa? Tak gak iso. Kok menengae. Ayo baleni wis apa? Nawara binae yasara wakala ketara gak ditulis gak iso jawab berarti gak ditulis wakalang bina apa? Misal artine wis ndadekno wakil sapa wong. Wis ndadekno wakil sapa wong. Wis dicatet. Wis ndadekno wakil sapa wong. Kok ditakoni gak iso kon gak gelem nulis. Ayo saiki yassara ayo.
Binae misal ya artine wis gampangake sapa wong. Wis gampangake sapa wong. Ya saiki nawwara. Binae ajwabawi artine wis maringi padhang sapa wong. Wis maringi padhang sapa wong. Ayo maca selawat. Allahumma sholli sholatan kamilatan